Sugeng dalu bosku. Rubedo. Lan mugi-mugi ayam tentrem kartoto raharjo. Sugeng dalu bosku. Wah, sampun dangu mboten kepanggih Pak Bagong. Nah, niki omong apa kok radong aku. Nggih, ngaten niku. Kula mboten cetha napa ngomonge. Ora cetha e. Ya karang asli dudu wong Jawa kene kok ya. Wong tanah sabrang kono. Nggih, tapi riyen kula sering nderekke niki Pak Bagong niki dulu. Waduh, kaya rasa gleleng ngono kanjok ngene-ngene lho. Kanjok bangga ngono lho. Apa? Bangga. Bangga. Bangga, bangga. Dulu kan aku nderekke Pak Wisnu ini sebelum nderekke Pak Seno. Zaman aku S2, doh kono doh kene ya. Tapi mbiyen yo nek misale mangkat jam 4 sore engko dandan ning gone anu doyan kono. Bareng-bareng sinden liyane engko mangkat bareng-bareng. Ning siji sing aku sengit. Apa? Dalange nguyuh ning ngendi-endi e. Sembarangan aku sok. Makanya aku milih nek lingguh ning nggon jejer sopir wae ora mburine dalange engko ndak aku bahaya iki aku ngono. Wong aku ora bebayani kok ya bahaya kepiye. Tenan kok takon Deni iki lho. Aku bahaya iki bayang ngono apa e? Lah ya bahaya engko nek pas ra madhep nggonku ra apa-apa kono wong ngerti-ngerti madhep nggonku. Wah, aku ngono kok. Ya nek apik. Nek ketoke nggonku ya rada lumayan nek ketok iki. Iya tapi itu nostalgia dulu, zaman dulu. Zaman dulu ya. Iya. Sadurunge nderekke Suwargi. Nggih, kula nderekke Pak Wisnu. Sakniki kok tasih dijak. Ha ya ora apa-apa. Nggih. Biyen bayare piro ya lali aku. Lah mbiyen ki aku ya ampun, nek ning gone Pak Wisnu itu selesai wayangan nanti masih di tempat Pak Wisnu nungguin bayaran ki jam 7, guys. Jam 7 iki dalange kok tepas-tepase bedang dulu. Bedang, wedangan dulu engko bar kuwi non lampah dodok karo nyembah ngene iki wis engko dibagi ya to. Mbiyen isih 20.000. Saiki ya mundak sithik lah 40.000. Ya ora nek 20.000 kok ya. 15.000 ora 20.000. Nggih, tapi seneng aku sekarang bisa ketemu lagi sama Pak Kelingan Wisnu. zaman biyen. Ya aku dibully ya dulu salah seragam barang. Wah, bentuknya rong kaya ngene kok main GCI ya. Urung ayu. Biyen. Heeh. Lah nek ra nganggo takon sing ngendang kae. Isih culun kae mesti ngati. Isih umbelen ya. Umbelen nggon ngisor barang. Umbelen nggon ngisor. Oh, tapi dulu juga kadang suruh suluk pas mau goro-goro itu aku ingat. Wah, ayo kok kayak suluk meneh engko. ya enggak, saiki larang sak sulukan ya 200.000 kok. Piro? Sepele 200.000 ngelung rawal 200. Nane, engko 200.000 dadak sesuk jam 7. Rasa gleleng rek iki 100.000 utang Mbak Nanda kok gleleng. Oh, tuku bensin utang, Bu. Pak Wisnu, Bu. Aduh, dalang kondang ya utang sinden iki lho. Piye ta? Aku Dalang kondang markondang lho utang sinden tuku bensin. Ah kondang kok nek pacek lek kaya ngene iki wis coba. Pirang-pirang tahun ramayang kok kayak iki. Lah alasane ra nggo dompet, Bu. Ya ampun, lah DP-ne iki ning endi to Pak Dalang? Iki wayang pirang-pirang didol ya kenal lho. Oh tuku bensin lho ra iso. Malu aku sebagai orang yang pernah ngikutin Pak Wisnu lho. Iki wayang aku lho mbiyen. Wayang pawitan kok didol piye. Walah, dalang yo tak nyilih. Anu lali kok ya mau ki lali. Oh, lak ngono. Lupa ya enggak bawa dompet. Biyen S2 ki biyen sekolah nanti. Zaman biyen. Dulu
Itu di Mercu Buana. Mercu Buana. Nang jurusan apa? Psikologi. Psikologi. Lah jare juga nang pedalangan barang S1. Nah iya toh, S1 kan pedalangan, S2-nya psikologi. Nah pas aku S2 psikologi itu aku nderekke Pak Wisnu. Pedalangan dari Keswargi. Pedalangan belum belum. nderek, tapi aku penelitian tentang Pak Seno dulu. Nah kok iso ki psikologi karo pedalangan? Hubungannya apa kuwi? Hubungane? Heeh. Wong nek mayang, kuwi kaya wong gendang. Makanya aku mlebu psikologi ben mari gendengku. Ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, ngakak dhewe kuwi kan gendeng kuwi kaya wong edan. Oh apa ya? Lah iya, makanya aku njuk berobat jalan. Oh ada bener. Saiki wis mari aku. Lah dalange rong mari cetok. Arep gendeng kaya goleke dhuwit kok dadak cerewet. Lah arep gendeng ndase sakmene, ngono. Pimpinane wong sakmene padahal aku mbiyen yo melu dibayari Pak Dalang padake. Ya iya Ngeluluske aku S2 to. Iso isih ingah-ingih kae mbene tilang. Tilang. Nilingku nang tengenku kene iki. Heeh, sama nonton. Nah, aku yo marem wah saiki iso dadi bintang tamu dadi sinten-sinten. Gestar. Ya. Muga-muga wis Ben bareng Mbak Deni iki lho, saiki isih ajeng Mbak Deni, Bu Nanda ya masih. Lah mbiyen sapa mbiyen kancamu sakmene iki mbiyen sing melu? Ini Deni ini ada Bu Nanda, dulu ada Mbak Husnul. Tuh kali kata aku. Lho saiki kok ra eneng ya tak goleki nyelempet ning ndi yo. Lah meteng yae wae. Nggih niki sowan mriki wonten ning Desa Wonoboyo. Wis iki ngaturke sugeng dalu karo sing padha mrisani iki. Nggih, ngaturaken sugeng dalu sedaya Bapak Ibu warga Desa Wonoboyo menika kecamatanipun Ngompol nggih. Napa? Ngombol ra ngompol. Ngompol niku? Ngombol. Oh, ngompol oh niku be nggih. Oh, ngompol. Nek ngompol niku boyo ning. Ngombol. Kecamatan Ngombol Kabupaten Purworejo. Purworejo nggih acaranipun merti dusun. Merti dusun padha karo merti desa padha karo bersih desa. Nggih, bersih desa nderek mangayu bagya mugi-mugi sedaya nggih Bapak Ibu diparingi rejeki ingkang lancar, sehat, kalis ing rubeda. Lan mugi-mugi ayam tentrem kartoto raharjo. Toto Raharjo. Ora jiyo ngono kuwi. Toto Raharjo. Toto Raharjo. Nah, kuwi dadi jelas. Ya angel kok Toto Raharjo. Toto Raharjo iki belas terang. Iki jane bapakmu ngendi bungu ngendi kok basane kok pecotot iki. Mbakku ta. Mbakku sekolah Lambelu. Sendi? Lambelu. Lambelu. Lambilu ki cangkemlu karo Pak Bodo ya. Lambilu karo cangkemmu. Sapa cangkeme sapa cangkemmu to? Cangkemmu. Ayo cangkeme wong loro pokoke. Kapan le wong loro cangkemmu apa cangkemku? Ayo pokoke cangkemmu karo contongmu. Mbakku kok Lambelu. Lambelu ki sing ibu. Heeh. Bapak saka ndi? Bapakku saka Toli-Toli. Apa? Saka Toli-Toli. Toli-Toli. Iya. Toli-toli. Apa enggak denger to? Saka Toli-Toli. Toli-toli. Heeh. Iki daerah ngendi? Kok guyu ngopo? Ora apa-apa kok. Kok unting ngono lho. Toli-toli. Iya, Toli-Toli. Isih tol isih li ya coba piye? Ya Toli-Toli kok belum tahu ya padahal dolane kurang adoh sih. Wah iya. Karang toli adoh kok ya gone. Kamu pernah tiap tol belum? Ke Toli-Toli pernah belum? Aku? Iya. Aku nek toli, aku malah burung toro nih aku malah duwe aku. Wah, punya. Punya. Oh, kagungan Toli-Toli. Iya. Oh. Kagungan Toli. Wah, hebat no. Lah iya jelas. Oh, nek kagungan Toli-Toli itu seperti apa Toli-Tolinya Pak Dalang itu? Kalau Toli-Toli di tempatku kan itu luas ya, besar gitu loh Toli-Toli. Tempat Pak Dalang gimana itu? Seperti apa Toli-Tolinya itu? Ganggu ki ora luas ning
anu ngelawer. Oh, itu toli-toli ngelawer. Itu apa itu? Ngelawer itu gimana? Ngelawer kuwi Oh, bengkong. Bengkong, bengkong. Oh, bengkong. Toli-tolinya bengkong. Kasihan ya. Nggak bisa dijejekin gitu ya. Ya harus dicekelin itu. Oh, jadi bisa jejek juga. Bisa dicekelin tapi nanti bengkong lagi. Oh, bagus ya. Bagus. Bisa bengkong, bisa jejek, toli-toli. Oh, bisa ya. Aku pengen lihat sih. Itu kayak apa gitu bisa kayak gitu. Itu bagus banget, bisa bengkong, bisa jejek. Ini harap lihat ya nang kene. Hah? Nang kene nih lihat. Iya boleh. Di bawah, toli-toli di bawah sekarang. Selalu dong, selalu saya bawa. Ya coba lihat gimana Sudah. kalau bengkong itu gimana. Sudah bertelur 2 ya toli-toli saya itu. Oh, itu apa hidup toh? Apa hidup toli-toli itu? Ya Kok kalau bertelur juga? kalau pagi hidup nggak terus. Oh, Pagi kok hidup. bagus ya. Pagi Nanti bisa kalau hidup. bisa hidup, terkadang nanti tengah malam bisa hidup. Oh, jadi hidupnya pagi Kalau sama mau tengah hidup terus, Ya. itu tanya sama Mas Kancil itu punya punya tisu toli-toli. Oh, itu ada ya tisu toli-toli. Iya. Oh, baru tahu aku. Iya. Tak kira itu cuma daerah ya. Eh, Besok aku dilihatin ya kayak apa itu bentuknya. jangan. Kenapa? Berbahaya jangan. Nggak boleh ya? Iya nanti kalau bangun wah bahaya. Oh, jadi nggak boleh lihat ya? Yang punya cuma Pak Dalang toli-toli itu. Yang ngegong punya, yang ngegong itu punya. Oh, ya coba aku besok tempatnya yang ngegong. Itu baru ganas-ganasnya toli-tolinya itu. Oh, bisa ganas juga toh. Oh, baru tahu aku ya toli-toli. Yang itu loh, yang ngempul itu, wah itu punya. Sudah kirut-kirut itu tuh. Itu sejenis hewan apa makanan apa-apa? Wah itu bisa dijadikan makanan pokok bisa. Oh, makanan pokok. Bisa dijadikan itu ingon-ingon ya bisa. Oh, kok bisa makanan bisa sama ingon-ingon ya? Ya buat mainan ya bisa. Bagus ya. Bagus kan? Aku mau tahu lah besok ya toli-toli. Tapi kalau makanan enak itu juga. Itu enak ya dimakan. Ya enak lah, enak. Oh iya deh. Agak anyep gimana itu loh. Agak kenyal-kenyal gimana itu loh. Oh, kenyal. Kenyal itu seperti kalau makanan cenil itu ya. Iya. Cenil, klepon itu kenyal. Oh, toli juga gitu. Bisa-bisa. Yeah. Toli-toli itu namanya. Ya besok ya, aku belum tahu beda daerah beda arti ta? Iya. Iya. Tempatku daerah itu Pak, jadi bapakku seko toli-toli itu tadi, Sulawesi Tengah. Berarti kamu itu turunan dari toli. Iya, toli-toli semalam belu. Ya mergo kenal lambelu karo toli-toli dadi menghasilkan dirimu gitu. Iyalah, kan kenalan Bapak, Ibu, kenalan dari toli-toli sama lambelu jadi aku. Wah, toli-toli ini ganas tenan gue. Kok ganas sih apa? Bisa menghasilkan kamu tuh itu toli-tolinya itu. Nah iya toh, kan aku anaknya, jadi toli-toli sama lambelu jadi aku. Toli-toli kurang ajar. Kok kurang ajar toh? Itu harus diselentik toli-tolinya. Pak Dalang, Halo. ini tadi aku dapat kiriman. Nggih. Tak bacakan dulu. Ini ada tindihnya, yang bacain Pak Dalang apa aku? Ya wacanan. Aku nih, beneran loh. Ini ada tindihnya bisa buat beli bensin. Wah bisa buat Mau nyaur buat Bu Nanda. ngijoli Bu Nanda. Ini tadi berapa Bu bensinnya? Tak jajak ke. Wah, isu njaluk aku sih oleh saka kuwi ya. Ini ya Pemonjol. spesial untuk Mas Ferry. Ya dari Mbak Mira nih di Padang, Sumatera Barat. Request lagu Podang Kuning dari Sweet Wife. Tahu nggak Sweet Wife? Sweet Wife itu Bukan supit. Eh? Bukan supit. Sweet Wife toh. Sweet.
Oh, sweet. Ya. Krungu nek supit wae. Bukan supit. Sweet wife itu istri termanis. Iya. Namanya Mbak Mira. Ini nyuwun podang kuning padahal. Nggih, engko dipinangan. Oke. Wonten pamundutan lainnya napa mboten padahal? Ana nggih. Iki sing ngersake wah, iki Mbah Trima sing ngersake iki. Tanpa ana apa-apane. Waduh, mau mesti ono tapi diselempitke to. Ora ana apa-apane tenan yakin. Mbah Trima kuwi kae lho sing nganggo kaos. Mana? Nah. Halo Mas Trima. Engko kok nyawer engko. Ki ngersake gubuk asmara, podang kuning, sesideman, selendang biru, caping gunung, muyung kuwi tenan iki. Wis tuku kaset wae Mbak rasa ngono kuwi. Akeh banget. Arak-arakan ha iki kowe banget ki ono 6 iki. Kuwi sak lagu ya paling ora 20.000, Mbah. Wah, diokeli nek kaya. Ayo pose arep minangkannya pose. Niki nggih podang kuning dulu buat Mas Ferry yang di Padang. Wah, ini nonton dari Sumatera Barat. Nggih. Napa? Bawa nih, oke. Waduh. Ajeng nyanyi bareng napa mboten? Waduh, nggih mengke gubuk asmara nggih. Waduh, langsung. Mendeles pokoke. Beres. Tapi nyawer lho. Oke, Ditakoni ku dulu. engko nek melu munggah nyanyi ditakoni ku nek bojomu muruh piye, Mbah? Ngono. Oh, tapi nanti kalau bojonya weruh gimana, Mbah? Udah turu? Wah, lah ngelimpeke iki. Nadyan wujud temong peksi. Nadyan wujude ming peksi kuwi wujude ming manuk Burung. Walaupun cuman burung tapi bisa bikin senang. Iya. Alus manis nang semake wasuminggon kula lono golek isi podang jenar ibu bunga hengatiku nyandeng bisa dadi tombo lanjut padalang Yo, masuk lanjut. podang kuning esuk awane ngomah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mikeranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi nikmat yen nganti liya kanyawan leyang-leyang
Seret ireng tak sawang katon manise ipo bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal ati kegiwang liyan yen si pedang anggutut ati kebranan ora mandro atiku sansaya tetreng tak sanani sun pigatulute bendho. Isok awan ning omah wis ora kasen keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng miteranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman-eman yen nganti liya kang nyawa Glayang-glayang tak sawang ning kepang kekencangan tarik saka katoban sarwi ngoceh dheweke malih kencok elek-elek tak suwun maca ngecek Kodok kuning agawe pikirku kumbi Seret ireng tak sawang katon manise Ipo bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal ati kegiwang liyan tak sawang mencok ing babang ora mandho atiku sansaya tetreng asanani sun pigatulute bendho. Menika podang kuning sampun katuraken pedalang. Nggih, wah, matur nuwun, matur nuwun. Jih. Mau podang kuning ya? Nggih. Niku wonten pamundutan mles king Mbah sinten wau? Mbah Trimo. Mbah Trimo. Men, kok ilang? Oh niki. Mbah Trimo sias boten jadi enggak mau Sida, kudu sidake. Jadi ya. Duet apa? Gubuk asmara apa napa? Buka panggung, Mbah. Mriki Mbah. Ayo, Mbah. Naik ke atas panggung. Ning nyawer lho. Napa sing apal napa sesideman? Napa gubuk asmara? Oh iya. Ayo munggah ini, Mbak. Engko ning nyawer nganggo beras ya ora apa-apa. Kira-kira 20 kilo. Ya ta, Mbak. Iku sampean nggo beras wae 20 kilo. Napa beras napa-napa lah sik ten ngriya wonten napa mengke. Nggih. Napa siasen apa niki? Arep apa, Mbak? Mbah mripo. Oh, sik nyanyi kula. Ya kudu dibabani ora kowe, apa nganggo bawa ora? Sesideman napa gubuk asmara niku wau? Tak wacake ya. Gubuk asmara, podang kuning kowe, mau podang kuning mau ya? Nggih, sudah podang kuning sampun. Sesideman, Selendang Biru, Caping Gunung, Puyung, wis milih ndi? Iki sing ngersake jenengan kabeh iki mau 6. Gubuk asmara. Nggih duwe tapine. Masa njoget tok, Mbah? Gubuk asmara.
Rada mumet. Walah rada mumet. Kae sing ngempul ya gawe lagu. Oh. Sing ngempul ndamel lagu napa? Losmen Asmara. Losmen Asmara. Nyingkar nyingkur. Santai wae Mas sing kendel wae ora apa-apa. Ayo Mbah, wiwitane. Yo nyeraki kaya aja ado-ado kok. Lah iya to. Cerak no, cerak. Nggih. Ketika bojone turu kok mbaya. Ora apal padahal nang Mbah kamar Putri mandi. sare ora apa-apa. Loh. Beritane sesuk wis. Wiwitane nyingkar nyingkur. Saged lho, Mbah. Wow, lingsem yen kemutan. Piye? Jare rapal lah tak andani to cakepane. Ya kan nuturi iso ben tuturi. Lah nggih. Niroke ora apa-apa. Lingsem yen ke. Marep rono, Mbah, Marep rono. Jejer dipepeti, Elisa pepeti. Ah, ngono kuwi. Lalampan kang kawuri. Oh. Ayo saged ngaten kok. Terus mesti ya bab mampu rokok menyan mesti kuwi. Sareng nggih, Mbah. Ayo tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Napa losmen asmara? Dereng dados jarene pengempule. Ayo Mbah, ayo. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya. Mbah. Patenan, Mbah. Anu dibaleni dhewe rasa bareng kene dhewe mau kae. Nah, heeh. Coba. Dicoba ora apa-apa. Wis, tuturi kok ora apal kepiye. Niki bencang ditonton lho, Mbah. Mbok bisa dilihat lagi. Aku mlebu TP. Waduh. Lebu apa? TP. Kok tempe-tempe kepiye? YouTube. Oh, YouTube. Kene dhewe Mbah baleni. Ayo kene demo dhewe. Tresno tulus. Ada mriko Arep itu rono. kamera di situ, Mbah. Nanti nek gak kuat lambaikan tangan, Mbah ya. Natyane gubuk asmara. Duet nggih niki nggih. Saged kok. Ayo. Mosah gopo wiyaga-wiyaga, Mbah. Si utang wiyaga-wiyaga lho. Ayo, Mbah. Ayo. Ini dari kendang napa sini? Dari sini vokal. Oh iya. Simbah dulu apa aku dulu? Ayo, Mbah, diwiwiti, Mbah. Yen liwat aku. Yen liwat
Kalau ngasose. Sekarang yo gue menggeh-menggeh barang ya Mbak ya. Tenagane wis entek, Pak. Tenagane wis entek. Tenagane wis entek. Lho yo. Gara-gara toli kae mau. Niki tapi tasnya sedikit loh ya. Diselesain, Mbah. Oke. Ayo li toli apa jenenge ayo Mbah trimo ya. Catatan sejone rasane piye ning yo kuwi wiyaga nagih yo ale nggih lho disekseni lho niki semua lho pada nonton lho Mbah wis sampun Mbah wah kuwi bungae setengah mati tenan iki iso joget karo Mbak Elisa nggih sesuk ditonton Dengan kan sasi kepungkur wah semakal joget karo kapan iso ketemu Mbak Elisa ya besok ditonton ya Mbah ya siarannya ditonton lagi disebar ning grup WA orang duwe HP waduh tumbasnya ke Pak Dalang ora mergo rasa tuku ki ora kuwi iki nek Android ora iso isane sing HP sing biasa kan sing cetuk-cetuk ya kowe telepon ya biasane ngono ning sesuk iso ditonton ning TV kok Mbah nggih to Mbah oh iya matur sembah nuwun nggih Mbah pun to niki sak lagu mawon to oh gampang nyawer Mbah lho dong nyawer to Mbah ngono lho apa arepen ini nyawer ora mung julan ora nyawer oh barat dong ya iki peduse barat itu napa anu wonten pitik wonten wedhus Mbah mungkin kula mbeto nggih mboten napa-napa kok nggih di DP riyen nggih pitik wedhus kula pun kathah alah nyawang wedhus pun bosen kula Jen niki napa meleh napa sampun kuwi ingon-ingone komplain kok pitik ana pitik wonten entok ana entok nggih wonten bebek ya ana wah gombele tenan wedhus ya ya ana waduh sapi wonten Mbah nek coro wonten mboten ana coro ana tikus ya ana urem ya ana urem tinggine ya komplain kok jen napa caping gunung napa sesi deman sekarang ya petani sukses ya kaose ya caping gunung dibawani Mbah Mbah sinten niki Hari mau kula pikir ajeng munggah Mbah arep Mbah Pak Seswadi Seswandi mo wah dan ayo niku lho Mbah ayo walah mumet ayo gak mubeng kabeh pon iki minangkani napa meleh karepe piye karepe napa arep ngejak Pak Seswadi kaya arep melu joget mau diajak naik sekarang yo klebu ketua panitia dadi yo dilegani kok oh lah nggih iki nek nesu ampun niki wae nyuwune caping gunung Pak Sis oh bawani caping gunung bolah mas ngenteni le rembukan niki padahal rembukan nyang-nyangan apa kon bawani apa ya caping gunung dibawani tiba jengklengke sing bawani sapa sing bawani sinten jenengan mau oh kula sindene tambahi mboten yo gampang ini santai wae nek karo ku mesti ngono yakin mesti sukses nek karo Mbah Trimo siap bawani nggih niki nggih iki Pak Lurah ngesake munggah ora Pak Lurah Lurah nggih pancen wingi rencana jenengan ayo datur munggah pisan mangga Pak Lurah katuran ayo Pak Lurah minggah wonten pepanggungan ayo Pak Lurah digoleki
Nanti ketemu pokoknya. Wah, sukses, sukses. Monggo Pak Lurah. Waduh. Nggih, Mbak Elisa. Nggih. Wah niki mau dikersake jenengan apa ajeng nembang kalih kula Pak Lurah? Nek kula nek nembang niku ngrawani blas sih. Dan enggak pentas nyanyi niku kula paling rawani. Duh lah berarti nyawer mawon Pak Lurah. Nggih. Kula tak nyuwun lagu Sri Uning. Oh Sri Uning siap cocok. Cocok. Lung ramel. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Waduh. Ngono kuwi Mbak ora wimih. Iki lho Mbak, persembahan nuwun Pak Lurah. Pak Lurah wonten pangandikan riyen untuk warga menawi nggih. Nggih, ingkang intinipun acara merti desa niku acara selamatan. Kula tansah nyuwun dumateng Gusti Allah, mugi bumi Wanabaya lan sedaya warga masyarakat Wanabaya anak turunipun wonten papan pundi kemawon tansah kaparingan kesehatan, keselamatan, bagya mulya gesangipun. Amin. Amin lah wis ndongake nyawer jos tenang. Nggih Pak Lurah. Kula niku nek nggak pentas kok bagian nyanyi paling dredeg. Ramla nyuwun pangapunten. Oh, mboten napa-napa. Dumateng panjenengan monggo Ije. Siap Sri Uning nggih nggih. kagem sedaya penonton lan warga masyarakat Wanabaya. Siap, matur sembah nuwun Pak Lurah. Wis tembus Pak Dalang. Sing penting sawerane. Lah iya to, matur sembah nuwun. Wis Pak Lurah medun saiki sing diunggahke Pak Toto. Pak Soto. Mbah sinten Mbah Toto? Mbah R Sutoto. R Sutoto. R Sutoto pundi? Mbah R Sutoto. Unggah ya Pak. Di absen pokoke. Mangga katur Mbah R Sutoto, katuran mingkah wonten papanggungan Mbah Sutoto. Endi ilang po? Mboten. Ora wani munggah, ora wani munggah. Oh nggih. Oh nggih. Wis kacau. Wis kacau nih mboten tembus, mboten tembus. Kacau. Munggah ora, sawerane ora ya. Rawani munggah. Rawani. Nggih niki dipinakani setunggal moko setunggal. Sinten? Prawoto Pak. Ya saiki tak ngaturi Pak Jenderal Prawoto daturi munggah panggung. Ayo, totok. Pak Jenderal Prawoto. Iki saka Jakarta. Ya. Wah, jas Pak Jenderal. Sugeng dalu Pak Jenderal. Sugeng dalu, Mbak. Nggih, adu-adus kok Jakarta kundur. Nggih, Pak Wisnu. Pak Jenderal mbok menawi wonten sing ajeng di di pangandikan katur masyarakat untuk masyarakat. Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Nah, Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Jenderal Dekok. Dekok gulune. Dekok gulune. Ngene. Iki warga perantauan sing kundur ya lumayan iki. Nggih sempia Pengestune tadi kathah dari niki mana-mana. sesane mreksani. Dari Semarang. Monggo rencana esuk samal yo arep wayangan. Nggih. Rencana. Oh, nggih. Nggih. Ya muga-muga ya iso kasempatan. Sekarang ditarik karo Pak Lurah sono munggah. Lah iya dong. Mbok menawi wonten pamundutan lagu Pak Jenderal. Padahal ya ora iso. Blas ora iso. Ah terus
bawa napa-napa ngaten Badhe napa wonten, maringi napa nggih. Bawa sing ingkang wonten sampun Ingkang mriku apa? mawon niku Napa caping gunung? sampun gunung nggih saged. Napa? Monggo. Nggih sae, Kak. Nggih mugi-mugi saged. Jengklengake caping gunung. sing lenggah apa bengi iki akeh lho sing terus ke perantauan. Nggih, Ya Kak. muga-muga diparingi sehat, diparingi lancar nggone golek panemmu. Amin. Wonten Pak Untung dari Semarang tadi saya di sana. Banyak. Monggo Pak Iki karo- dicoba bawa. Mbak Lisa, Nggih. iki dilenggahi bapak-bapak lurah sak Kabupaten Purworejo. Oh, Sebagian nggih. besar lenggah. Ana kene rawuh ana kene. Nggih, sugeng rawuh, sugeng pamreksani, sugeng mitangetaken. Tapi nyuwun sewu Pak Wisnu Nggih. menawi mangke kurang enten kurang lebih nggih nyuwun di Mboten menapa. Mboten nonton kurang. Nggih. Monggo Pak. Saben bengi Ayo, tepuk tangan. nyawang Sip. Kaget aku ya. Mas. Lah nggih niki wae nyuwune dijengklengake Ora Kak. pernah Pak. didengleng-dengleng Iki jane ngene kok, Mbah. Loro boyo. Mbak Trimo. Nek arep apik, nek bawa gendane karo jenengan, Pak. Hah? Ora apik. Ya wis nek ora apik rasa. Madhep rono ora madhep rene terus. Yen memajang karmung karo janur Mbah, ojo ndodok nang kono ya. Jenengan sing dijengkleng mengke Sundul. sing lompat. Mbah, sing bawa Pak Jenderal lho, kowe sing mlumpat-mbul ya ngono. Syukur terjun sirahe sik. kembang wae weton gunung Ayo, Pak. Kang Senan. rontok iki nggo orang balunge ora ana pacitan Kemegelen. ora Mbah Trimo. panas Lagi seru-seru, Pak. Mas, janjine kepiye? Sampe tenepe. Ora, ngono kok. Ora. panas udan panas aling-aling caping gunung
wadon sarta Mbak Trimo umah wisu-wisu ya terasa. Nggih dilajengaken tembangipun dalem berdua Nggih. apa Mbak? langgih monggo. Ya bertiga. Oh bertiga. Bertiga. Sama Mbah Nimo siap. Monggo Pak Jenderal dulu. Mbah nggo bau-bau. Dek jaman berjuang keturut anak-anak dia openi Saiki ono janji. keturutan sing Simbah belum nyanyi loh Simbah. Ayo Mbah. Ayo Mbah. Syukur. syukur bisa nyawang gunung tapi raja kene ora
kula bisa. Matur nuwun. Lah ya, waduh. Matur sembah nuwun, sampun ngurus kabudayan bersama Oke, Pak, di atas panggung Pak Jenderal. Pripun, Mbah? Tasih napa malih? Malih napa malih? Di absen malih. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Pak Jenderal. Pak Jenderal, ampun kesupen esuk sawal. Sawalan te mriki. Nah. Oke. Ya, matur sembah nuwun. Oh, foto dulu Pak Jenderal. Oke. Matur sembah nuwun. Pon Mbah, niki tesih utang Sri Huning. Kalih Pak Lurah. Pak Lurah. Ayo Sri Huning. Apa? Sri Huning, utan Pak Lurah tadi. Ayo Jer. Ini ditemenin sama sinden lain boleh Pandalang? Ditemenin sinden lain kan sinden-sinden Boleh, Pandalang boleh. banyak. Mbak Prastiwi. Oke. Ibu kita Prastiwi. Ibu kita Prastiwi. Ayo yuk Tampil. Buni Pak Wisnu lho Bu. Dadamu yuk. Yuk. Kita ngomong tua dong dolanan lho wis. Udan barat. Lu kurang ajar yuk. Dolanan kok kabeh ora kuat aku. Pokok siji wae ta Le. Ayo antri. Tanpa kula nuwun mau Pak. Korongan. Ijen lho sapa wani? Wani apa Pang? Sing wani iki ndopang mingken. Ketok enom kok katarak. Seneng karo wong tuwa. Dasar sembrono lho wong tuwa ya. Ben apa-apa aku seneng kok sembranan. Seneng di seberanani ya. Malah seneng. Pancen golek sembrono pancen. Kena gua atul-atul. Adul-adul. Kenapa niki Pak Dalang? Huning Bu. Gulung-gulung nang kono kuwi yo. Hah? Gulung-gulung nang kono kuwi. Ya dikeki kanca. Apa? Ae karo ndopang apa piye? Ya kene Pang maju kok. Ngopo Pak kowe tingak-tingmu? Goleng-goleng. Gone wis buyer kowe ngono. Golang. Wis joget ra bener gleleng. Nek jogete apik ra apa-apa Pak, ora. Tapi kan nyawer Bu. Nyawer neh kene kok ben tak alem. Sing penting rak sawerane. Nyawer meneh kok tak alem bagus bener. Mbah, sawer. Sawer Mbah. Rimi sawer. Oh, siapa takut ya Mbah ya? Hidup bae. Kok mung 50 Pak? Niki DP Bu, niki DP. Nanti selesai nyanyi tambahin. Nek tuwa ki yo murah. Cuma tuwa yo 50. Engko gelo. Yang mene kok ya nggo atul-atul kok. Man nyuwun preso kali Pak Dalang nek wis tuwa ra yo wis kacek. Engko 50 seminggu. Payah aku. Wis tuku sabun ra cukup, Pak. Ora cukup. Masone. Yo. Wis nyawer gek dalem, bagus ngono. Bakon nyawer lho. Kowe kok bagus tenan to, Pak? Mas, aja mbah, aja Pak. Mas ngono. Kowe kok katon bagus banget to, Beb? Beb lho, Beb. Zaman sekarang niku ngaten niku Mbak. Beb. Yo, muni piye? Beb. Beb. Waduh, Beb. Apa? Kowe kok bagus banget to, Ber ngono. Cocok. Pak Jeber ta? Pak Gober. Jeber. Gober. Kok jeber-jeber piye? Kayane jeber sing Gober kata gober. Apa sing gober apane? sing jeber bolane ngono aku. Jangan buruk
Lah sing jeber ki apane? Ya rasa tak omong. Oh, jadi ada hubungan yang Kendar sama Bu Prastiwi ya? Oh iya. Mantan itu. Sik endi? Yang Kendar. Sing gendar piye klik? Nggonamu kok putih. Yo. Eh, Rondo-rondo jambon sithik. Ping. ping. So ngiri-ngiri kae lho yo. Rapopo malah hasrat ping. Oh, meneh. Sing ngumpul nyurai ya. Ya niki sriune dibawani mboten padalang. Apa nih Dibawani sriune. Oh, serius. Bawani. Sing nyuwun sinten wau? Pak Lurah lho lagi mau koda. Nyuwun dibawani mboten Pak Lurah. Oh, kon bawani. Mboten, Pak. Kuwi mboten kene, Oh, mboten ngene. Pak Lurah mantruk. Sing bawani Bu Prastiwi napa kula? Ning kula tuwa lho, Pak. Ya, Mbak Elisa. Sing joget Bu Prastiwi. Bu Prastiwi. Oh. Sing joget Bu Prastiwi. Kok seneng ya nek disuraki. Di nganu yo digoyangke yo. Goyang. Beres nek kon goyang. Putri kang sulistyeng warni. Tuwa kae goyang isih oke pokoke. Oke. Srihaning mustika tuban. Nyoba suaranya Bu Prastiwi mboten Pak Lurah. Bagus lho. Wow, mantep. Nyobi tok angsal, Pak. Mboten sida ditumbas. Angsal. Sinden wis sinden premane padake. Ya Kali ya. nyoba tok Oh oleh. dicethake. Kowe nyoba wae oleh kok. Aku Kaya Aku mau iki ketika wegah. ni seminggu ping piro kae mau Nek ya? kowe aku mah Pak ora tak adus. ayo. Tanpa nganu, tanpa kula nuwun pokoke langsung wujud pawon. Wis ayo bludus. Nah, Langsung mlebu mburi ngono wae. Bumburi tembus. Wis rusuh Bapak. Putra Kanjeng Sira lawe. Itu langsung disingsati loh, Bu. warane jos pokoke. Hah? Ingin ngapa le? Karo wong tua barang kok ingin. Tuwa ra yo umure karepe seno. Oh, nek kene munggah iki tuwa Cen. Wah. Kene Nek entuk. medun. Kowe ngapa tekon aku? Kok sing jaman. Musuh iki kalah Mbak, yakin musuh iki kalah Mbak. Kalah, Mbak Lurah, kalah. Kalah buruk yakin ya. Njur tekon. Brubut iki padake. Nek kene medun yo arep apa kowe? Heh? Wah, wani po ngono yo. Wani po? Ming 50 iki yo. 50 kon seminggu. 50 kok ngajak. Nggo ngekol ora cukup, Pak. Dulit. Tak perangkung bojone. Yo. Eh. 50 nguruh tok ngono kuwi tok yo wis. Heeh, demok tok piye 50. Piye? Biyak-biyak bar ki ora oleh. Ya ora oleh. Paling ora kuwi 150. Terus lek ini kipas angin cilik kae. Tak perangkung bojone karo. Yo. Mau trimo tambahi ngono. Duwe duit to, Jan. Oh, iya do. Ya kene tambahi. Diam-diam kantong tebal niku, Bu. Kok tak alem bagus. Damar.
Hah? Nambahi 50 digebuk bojone. Nang omah wis bingungi mesti iki kok. Rawani to Wis nek ra genah kae wong. Bela Wiratmaya tan murong Sri Huning gugur. Iyo, kowe ngapa nyang-nyangan apa piye? Mengar ngenyang 35. Lah aku moh. Ayo, Bang. Nyang-nyangan urung kedadian dadi Kedadian. bingung. Oh. Kok nek kedadian ya wis lancar. Lancar wae los. Os strum. Wis ana lawange. Wis dadak. Nganu wis. Wis gek bawa omong wae. Wis gek digongke. Digongke, Pak. Kusu. Tuturi yuk. Dadi kusu. Dadi kusumaning Nah, terus. gongso. Rasa bagusi. Kerasa bagus sih. Niki Pak Lurah kula sing nembang yang joget Bu Prastiwi ya. Sama Simbah duet. Bejaan tangan. Roman kere. Sri Huning mesti ketuban labun tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Agus Pranyata Anandang Ranti Sri Huning datang grahita kang cinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Raptengena Adipati Tuban Sri Huning putraning Ampi mangsa pati nalikane nguni kapupohing madya laga tuprang tanding lawan minak Yo. Nggih. Iki dadi komen ki. piye Mbah Trimo ki iso nek taun esuk to nek wayangan meneh nyuwun munggah panggung nganggo batik ngono, pecinan ngono. batik. Kan ketok rondong ganteng ngono lho. Gagah ganteng. Ketoke kok ya ora. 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 Tetep ora. Terus ki. Katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Sri Huning senadyan wekasanira Rateng lena
anggone joget piye wong kendangane kaya ngono. Ora iso go. Ayo, Aku ora iso ketiga. mamerke bokongku sing aduh hai. Ora orang didangdutke ya. Ngene cah, diganti sing anu sing gumyak beli plastik joget. Oh, napa? Eling-eling Banyumasan. Lewong mawon lho. Oh lewong ya kena ganti Waduh, lewong. Aku ngomongke dadi mana aku kena perkara. Ayo, Lewong. lewong yo. Mbak Prasti men goyang menleter iki kok wis. Cocok ora iki jajal. Les-lesan. Malah aku malah turu wae. Didesok mas turu. Kudune iki didesok tangi kok turu to, Pak. Payah. Kok ngono kok. Agane kok gleleng. Wis ora iso obah gleleng. Soale wis ora ono rasane dadi wis. Ngembe kowe karo aku. Tulek kira ana rasane weh. Jan. Sabda pandita raka ala siramu daya sepo mugi Gusti nglelani tresnaku kaliyan ati. Mbak El, Pripun? iki njuk nafsu. Parah, aja ngono Pak ning panggung. Soale biasa orang gendut yo nafsu gede. Sabda